Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Sugiyana MS. Kanthi irah-irahan Kemamang ngelak getih. Ngrembug bab jagating lelembut pancen maneka warna. Luwih-luwih yen digayutake kelawan cerita jaman kawuri. Jaman kawuri sawah-sawah kang tandurane wus mangsane manen. Nanging durung dipanen merga durung ana wektu lan sapanunggalane. Iku ing sawah kasebut didegi gubuk, yaiku wewangunan saemper gerdu. Senajan bahane mung saka bahan-bahan murah kayata perangan dhuwur minangka tutup digawe saka atep blarak. Gedhek pinggir ana kang saka GTP, ana kang saka tatanan pring. Iku kabeh gumantung kuwate dana beya kanggo wragat gawe gubuk kasebut. Kanggone sing brewu tutup dhuwur nganggo seng, gedhek pinggir nam-naman bata utawa triplek. Dene gubuk mau supangate kanggo tunggu tanduran wayah bengi. Murih ora dipanen utawa dicolong. Senajan ora ana kang tunggu, nanging yen sawah kono ana gubuke, sak ora-orane wis aweh prabawa kang padha arep nyolong wedi. Mung ujare para sepuh, yen pinuju tunggu aja kakean ngurupake senter. Awit dadi tengara yen ditunggu. Nanging yen arang-arang ngurupake batre, maling-maling ora cubriya apa ditunggu apa ora. Kedadian kang bakal dak critakake iki mligine kang ana kukuban sakidul Bukit Menoreh. Tembunge gampang gelaran sawah ing Kulon Progo. Penulis diceritani langsung dening kang ngalami kedadian kasebut. Ana kaki-kaki asmane Mbah Saderi. Mbah Saderi kaluka yen ginaduan ngelmu, bisa sambung gunem kelawan titah alus utawa lelembut. Malah-malah kala mangsane sok dijaluki tulung ngusadani wong kang ndleming kerasukan lan sapanunggalane. Ing bengi iku Mbah Saderi pinuju tunggu tanduran brambang ing sawahe kang wis mangsane panen, mung kari nyengkakake sedhela. Ndilalah brambange lemu-lemu. Lah, jaman biyen ki tanduran sawah nek ora ditunggu padha dicolong uwong kok. Kandhane Mbah Saderi. Napa mawon sing do dicolong niku, Mbah? Takonku. Oh, lah iya sembarang panenan apa wae. Dhelé, jagung, kacang, pokoke panenan apa wae bisa dicolong yen ora ditunggu. Gek gabah dijereng ana kepang utawa terpal iya bisa dicolong. Pratelane Mbah Saderi. Mung kang padha diwedeni dening wong kang lagi padha tunggu iku dudu maling lan rampok. Kandhane Mbah Saderi. Ah, terus napa sing do diwedeni niku, Mbah? Takonku pengin ngerti. Oh, kemamang, saure Mbah Saderi.
Kemamang iku jinis kajiman wujud manuk saemper gagak ning dadane murup nyremomong abang getih, saure Mbah Saderi. Aku meh wae dadi korban, kandhane Mbah Saderi bacute. Pertingkahe Kemamang niku pripun, Mbah, nek dateng tiyang? Takonku. Padatan yen teka akehan, wong kang tunggu kok klalen turu nuli dicucup gethihe bareng-bareng. Mengko daginge diolor-olor kaya kridane manuk nazar ing njaban rangkah, saure Mbah Saderi. Lah, Simbah kok riyin pinaringan slamet, pripun critane? Takonku. Haha, kuwi ngene critane. Simbah Saderi banjur nyritakake kedadiane saka lekas tekan pungkas. Bengi iku sabubare sonjo nggone kancane. Mbah Saderi nuli budal tunggu sawah. Sawah sepi, mung kadangkala keprungu suarane manuk plenguk kang mepaesi endahing suasana bengi. Uda karo jam 10:30 bengi, klasa mendung lawas kang dislempitake ana gubuk dicupuk digelar nuli nyelehake awake, itung-itung ngeluk geger. Lagi tekan semono, dumadakan cedhak jerengan damen garing, alon-alon ana ula weling, meh saambane sabuk wong dewasa. Mlaku mbok menawa wae golek mangsa kaya dene tikus lan sapanunggalane. Mbah Saderi merem melek mripate angel diirmake. Dumadakan ana swara ngereng saka papan rada adoh. Swara mau sangsaya nyolowadi, lunga teka. Upama ning alas iku saemper swarane singa utawa macan. Simbah Saderi uga wis paham yen salore sawahe Mbah Saderi iku pancen papan gawat kaliwat, wingit kepati. Prasasat saben sabubare wayah magrib ora ana kang wani liwat kono. Jaman kawuri nalika diadani krida mbasmi tikus, ana saweneh kang kepethuk tikus. Awake sak celeng gedene. Ulese iya saemper wulu tikus lumrah. Mung awake gedene sak babi. Anehe tikus mau bisa guneman. Kene, kowe padha mrasta momonganku. Pancen aku sing angon. Mung wae yen dipateni ya dipateni. Nanging aja dirojong. Kuwi jenenge disiksa. Aku ora oleh. Kandhane raja tikus Benggala mau. Wong kang kepethuk tikus Benggala mau banjur nandhang lara nganti sasen. Udakara jam 1:30 lingsir bengi, Simbah Saderi kang bisa turu kaya digugah. Mbah Saderi udut. Sepira kagete nalika nyawang pegunungan menoreh. Saka ereng-erenge njedul barisan lampu mabur ing antariksa. Lampu-lampu abang mau saya suwe ngener gubuke Mbah Saderi. Suarane kemosos kaya swara lampu petromak. Simbah Saderi gandeng uga ginaduan ngelmu kasantikan.
Mula dheweke age-age nyiyagakake diri yen ana Rubeda, makhluk kang kaya lampu abang mau jebul memedi Kemamang. Sakawit kang teka mung siji, ngadeg ing ngarep lawang gubuk. Nyasmitani yen nedya nyetrup lan ngokop gedhe wong kang diparani. Mbah Saderi nuli kelingan piwulang guru spirituale. Kemamang bisa diapusi yen ngerti rapal mantrane. Kanggo ngapusi sawuse rapal mantra diwaca, Mbah Saderi nyebawani si memedi Kemamang. Hei, Kemamang, aku ngerti yen kowe ngelak getih seger, nanging kawruwana, apa sira ora mesakake marang kanca-kancanira kang ing kono padha luwe? Mula baliya menyang papanira. Jaen kanca-kancanira supaya wareg bareng. Mengko aku tetep teturon ana gubuk iki. Kemul sarungku iki cucrupen getihku sak kancamu. Ngono pratelane Mbah Saderi. Nalika Kemamang bali ngundang kanca-kancane, Mbah Saderi age-age negur bonggol pisang kang ana cedhak gubuk. Bonggol diento-ento wong. Perangan ngisor ditutupi celanane Mbah Saderi kang ditinggal ing gubuk. Semono uga perangan dhuwur diento-ento nganggo klambi. Perangan sirah digodha sirah nganggo bonggol dibunder. Cekak-ceket Mbah Saderi olehe tumandang sumelang yen selak kesusu kejujul tekane Kemamang sak kancane. Mbah Saderi banjur ngulati sinambi singidan ing gubuk tangga sawah. Saka kaduan Kemamang baris ing antariksa, saemper atraksi pesawat terbang pinuju nalika mengeti hari ulang tahun kaping 80 Tentara Nasional Indonesia. Pating tremomong lakune Kemamang tumuju gubuke Mbah Saderi. Ora suwe keprungu swara teladungan makaping-kaping ing jero gubuke Mbah Saderi. Ora let suwe Kemamang mabur bebarengan tumuju pegunungan Menoreh. Esuke bonggol kang kanggo ngapusi Kemamang rojah rajih diodel-odel Kemamang. Tlakupaning kulit-kulit bonggol nganti pating srempal ajur mumur. Terus wekdal-wekdal candhaipun teka malih mboten Mbah Kemamange? Pitakonku. Saka pamrayogane guruku, aku kudu nglakoni poso lan nyenyirik pangan lan omben tinamtu. Semono uga kudu poso melek ora turu, kang uga ora sedhela. Saka rahmat lan idin Allah kabeh lumaku raharja kalis Rubeda. Mangkono Simbah Saderi mungkasi ceritane. Cariyos menika karipta dening Sugiyana MS. Cerita menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 26 tanggal 29 November 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.